Sarang kaya dinok pun dinok kaya nidan sing mirengaken ulus petak ya jenengan aku bangun ananing balong jemeti aku mangguning balong jemeti serangkan kaji sadrikan kaji aspen kan kaji punaji mama kamis yenawan tutuk sadina yen bengi aku nganti tutuk saung ananging bawa rasanya aku ulus petak lawas manggon ananing balong jemeti mamaku tarimaan minang kane kang ditanggangi ya tak rasa kekene beda sejen kelawan pranti liling dina awaknya aku rasa naungkop bahwa rasa ngenangan aku plenak ning waktu kini apa kang bakal dumadi iki mama tuan rumah mamaku haradadi sing mirengaken padahal apa konon panggonan aku balong jemeti wis kaceluk iki kena wong jejaluk kena wong pada teka apa kang dipegeni pasti tinurutan bangsa urang poleng-poleng sabab kawan keliling bari ketuwon bari contoh yen anak wadon ora payu-payu laki kepengen duweni laki ya pasti teka ning panggonane aku balong jemeti mama kami minangkani mama RT Sukardikan kaji bunajikan kaji bunajikan kaji sadikedi ana maning wong dagang pengen laris teka ananing balong jemeti wis tekaning panggonan aku apa kepengenane
pasti tinurutan mangsa urung. Siri wanci bagja diri ketulis pegawang janji. Mamaku tariman, mamaku jumpang dewek, Mas Wahyu Ulah dening lebakian sapa bae manusia dening sakit kesusahan kudu teka ning panggonane aku ananging kadeleng ning matane aku ning waktu kieu ning penawat kidul kadeleng nganti peteng dedet halibunan. Apakah kian bakal ketekan tamu tak konon? Mama tuan rumah, ibu tuan rumah, sini rengat. Ya, bukan yang mengkonon. Pulus petak pengen weruh ning waktu-waktu kian. Bukat iya kenyataan bakal anang manusia kang bekal teka naning balong cemeti aku pengen weruh bakal tak telengakan singkat tua ning aku ya. Eling-eling maka eling-eling mumpung ning dunya, mumpung ning dunya. Jangkrik kami sembarang ditinggal kari, sembarang bae ditinggal lunga. Pun ajikan kaji satri sing merengakan di lipur mamaku tariman kami rengakan gendir kawat gendir pancing sapa sing gawe lantaran pasti bakal kolasan mas kanopo senom mamai sukrai keding minaka kang ulis pulot sagat ayah edenok pun dedenok kang kaji punaji masih ada baitan posisi kil pada pegel lebandi pada pegel paingan kari baik kita manok bakal digelis-gelisku ya nopo Ramawa sampean sih lagi apa mau hari sirama wulune durung murak hari wama wulune ki wis murak wis campur aduh sirakia apa sih kak yang gepoke mangger ora ning dulur siraku aduh Arya papaku kayak konon Kang enake bocah enake kita enake sampean ya wis aja tiba ke wong tua mama kononku bela bantu ning wong enom kone maningan bocah gak bisa ulang terima kebubuan ya bu ya iya Arya papaku Ramawane rugi konon nganter rugi sampean yang nganter sombrang arume ponakan bebekku sirama pikirane ku cendak yung ngono sengit ngresulak baik ngeluh baik ya ora dudu ngeluh cuman ya kipok-poke mangger bae wong tua laki dirane mendek lah takon bapak no
nerangaken. Rama makan madue tugas dewek Nggih. Wak. Sedarang durunge kan wis ngomong ya kakang irake. Laki nira pel jodoh karo sirang gawa anak. Ya sirang gawa anak. Iya. Hal sing kuatir gini bab masalah kieu. Oh. Ya tentunya sirah kuatir gini. Anane kejadian sing ana ning Galuh waktu kieu. Iya ora? Iya Kang. Petik mati planak pungking plurang Cecike sing hati-hati mas mending wong seduluran Sirine digamati adatnya digamengket Rela mati korban jiwa Ya kaya dene laki nira mandaka duwe anak wadon ayu. Sirah duwe anak wadon ya pada ayu. Pada. Cuman singaran pepesten garis jodoh. Kin ki sirah ki wis direncanakaken ngerti kakang ganing pikirane sirah ki. Mulane kejuk sujuk waki ngomong karo sirah. Romo kakang menen no. Napa Wak? Ari singaran wong nomiku sing sering mangan tembelek karo trepong. Kok ora kini beli petambah iki. Aduh, tek cakar ta beli. Oh, sirama. Ya sampean mah, warai ku beli bener. Masa ya anak kita semene ayune kok kon mangan tembelek karo telepon. Jelepe sampean. Oh, Ah, sirama beli ngerti kun. belum ngerti apa? Mulane kesirah ki sing sering parek karo wong sing pinter. Ya termasuk kakang sirah ki singaran tembelek karo trepong kudu barang sing nonslok. Dudu barang sing pating dleler dudu. Ari konon Duh sampe orang kono kegugu dewek. Pating delema. Warai dewek kegugu dewek. singaran tembelek iku jo. Hari wong nom iku sirah ki sing sering melek. Singaran trepok. Hari wong nom iku sing sering empong. Sing sering puasa sirahku. Aduh, bareng sirah esuk-esuk bongko telu. Harap sing endi sirah ki oli jodone. Ya pada karo dawuke gak. Kita maning sing Ah. kesabet. Kita memah. Duwe penyakit emah. Ya sirah memah baik. Tuh, jo. Kula Wak. Petis manis pintrang peneneng kacang Kena pisan saut sapeng ayah iing Menang kane singerangaken Kaya denok pun denok kaya nida Mamai supra kang ulis Pulot sangat Baru beli sirah ki. Apa kuno Wak? Kin ki balong. Ya weru ari balong mah Wak. Padan-padan balong kin ki balong sing dikeramataken. Arane balong majeti. Balong kayang kono. Ya, awas. Hari sira medurung berwalang ujure. Singaran balong majeti ki anak kekuasaan ratu. Ratu neng lintah. Sing wonten teng mriki. Ya, mulane sira ki ju tegawa karo mboke sira mrene ki. Lamun kudu tegas. Sedela maning sira ki bakal tekungkup. Sira ki lelumban karo mboke sira sing kebel ki. Bari apa kuno Wak? Mengko sawise sira kungkum utawa lelumban ning balong majeti
aja kaget. Ana sing dirasa kaget. Awak kesiraki bakal anak cangkrang atau patek. Baru beli sekarang patek. Koreng cilik. Koreng cilik sekarang pelangkakan. Kan karane patek. Wah, Nun, kula kan mene kongkon nambah ayu. sirama beli ngerti kuno. Anak koreng Kongkon patek. nambah prigel kenang apa di pai pate. Aduh, karo mbok kompak bakal sirama. Bener kinok, beli bener. Ah, Sarengkang kaji punaji minangka kamirengaken ajalali kang kaji punaji ajalali patek cangkrak sing kaya cuplak baka wis ngedas rasane gatel anak upil. Kini kekuatan gendam, kekuatan upil, kekuatan pengasihan. Yen sira wis lelumpan, wis kungkum ning balong majeti, toli awake sirake dikerubuti karo singaran patek, singaran cadak. Baru beli cadak. Catangku, koreng sing sada garing beli terus Ya, Merinding no. mercin. oh, engkau sirake bakal oleh mulia sing balong majeti. Tapi mau kasarate. Wah, Nun, Jo. iki tekulang maning. Wah, mene-mene ku kula ku kongkon ayu, kongkon katon sinare. Ambiran terpesona wonge mandeng kula combrang arum. Kenang apa di pai patek, di pai catak. Sirama orang ngerti kuno Jo. Hari wama wis weruh. Setiap ana wong sing singgah meneng ana ning balong majeti langka gagal. Jaminane wanira. Sepenjaluke. Penjaluke bakal diturutan. Dituruti. Oh, Manyan kuning Jawa gendong kaya wirang maning pikiran kaya ning seneng atine bene sirane Raja Parak. Bene sirane sirama bakal ning duit bae. Hari ning masalah sing gawe sesek sing gawe ruwet mangger bening dawek kuno. Jadi combrang arumen jebur mono. Oh, engkau sirake sedurunge lelumban sedurunge sirake kungkung, engkau warep borei karo banyu singanan ning balong majeti. Maksudnya sirake wulune supaya campur. Oh, Syaratnya makoten, Mbak. syaratnya kudu kaya ono. Kula gak kan melu ngebur Hampir apa? kita. Sirake wis tua. Engkau toli ditok nasi. Kula beda sengaja pengen gebur. Non, Kan berkira-kira anak wong pengen ning kita. Honor, Yakin, anak wong rabut ning kita. yakin ki wis dirawat kita ki wong loro karo sirahku. Dirabut siapa? Gak sirahmu. Kita nih melu ngebur baik gak kan? Aja cukup anaknya kita gak pengen. Yo, mana sirane? Amber katone bagus ora kulene Hampir peremajaan. amberan bisa peremaja. Ya, sira ikut sangkem wae. Gebur kita nih ya. Nah, Toli ditagi. dodok sirane dodok. Ayo nok. Serengkang kaji punaji kang kaji punaji kang kaji punaji minangkane kang mirengaken ajalali kang kaji sadi kang kaji punaji kang paling iman. Awas Jo. Yen ana rupa apa bae
sujuk Combrang Arum aja duwe rasa wedi matrikana wa. Oh, dadikin sirake meneng karo mboke sirako. Kok wa sing arep maca kalimat setan. Sebab setan gak ada kalimae. Oh, lamun ko kalimae wis tak waca, ukurane ki ratu ning lintah sing ana ning Balong Majeti bakal ngawujud bentuk kedeleng. Rupane ngawengi kedeleng ning Sirawoh Loro. Rongokaken kono endah turutan bae arep kalimat setan. Ya. Arep kalimat turutan bae. Awas sirane aja mlayu. Pokoke apa bae sing terjadi sing penting cita-citane Combrang Arum tercapai. Wis tekad ya nok ya. Wis, Pada menang, pada sirane. ibu gak tekad. Oh, Gandengan. mangapak-apak, mangipik-ipik, mangsaluka, mangsaluki, mangkedangkrang, mangkedengkreng, mangkedadar, mangkededer. Kalimah setan, kalimah setan. Aduh. Aduh nok. Ibu. Aduh nok. Aduh. Awas nok kewan ibu. Mangsaluka, Aduh nok. mangkedadar, mangkededer. Gepekan ibu nok gepekan. Mangkedadar, Sabar. ada meluan. Apa? Meluan priwen wah. Kedadar, Mengedakar mangsa nuri. ada kedadar, Apa priwen? kedadar, Mangkedadar, mangkedodor. Mangsa nuri. Mangkedadar. kededer. Kededer kedodoran. Dar didor. Aja dianggap guyon sih. Aja guyon. Wedi wah. Mangkedangkrang, Kedangkrang. Kedengkreng. mengkedadar, mangkededer. Kedodor. Jangan nyoyek banyak head gini. Mono. Jangan jangan itu. Mana. Apa itu? Maning sama. Apa itu? Awas, Apa maning? Kayak lindu. Dorando. Dodok sini, dodok. Gondok. Ampura, Rando. Ampura, Rando. Wes, mana? Nok. Ibune butuh nguyu. Nok. Kono pengen nguyu ya. Apa jemput iraku? Pengen nguyu. Sira mangaeng-ngaeng bae ku. Coba kaget ah. Sebelah kono. Aja maning kula uane pe kaget. Aduh. Ampun Ratu. Kula Sanjayana. Kula Wajayana. Kula Mangjayana. Kalimat setane masih masih kurang. Mang kedadar, mang kededer. Bang saluka, bang saluke. Sanuri. Disauri daun tangan sira. Mang Rudi. Mang Lali. Masih dia utang apa? Tampak sira. Yang kongko baik. Awas. Cuk. Apa maning no?
Lu ono ini pelet. Wah, awas wah. Kami ini buka tik letak. Mene. Dan ini pelet madoyane wong lanang. Waru kaya kene manok aja menekaken. Kun ku ratu. Ratu Konde Jalayuga. Sing ditunggu-tunggu ku niki. Kun ku ratune lintah. Loh, baru beli film Nini Pelet. Kayak kian beli. Sing Gunung Merapi, Sembara kak. Iya. Kang Mak Lampir, Kang beli salad. Menek-menek kang niki. Beli salad. Suwe-suwe nih sira kita kentusaken pisan. Ya wong ya kedik sih. Kita mah tukang nonton film kuwen. Ratu membagian sirap di ngomong ning jero ati gak krungu. Masa aku berbudak. Oh, bocahku. Iki gujeng anak iki. Iki mbok kesirane kedhe. Mana ga ibu mah? Yo, mono. Mana sirane? Duh. Percaya. Sorenya punuk telung buntel. Sorenya dewekan bae. Telung buntel udah gayokan gorengan bebek. Senganu baru Agus, Mama Agus. Wis gak ngene iki. Paingan tan paingan. Ratu Konde Jalayuga. Rasa blenak enak tumanina ananing sedasare rawa majeti. Dadi ternyata ketekan kaya dene Ki Sanjayana. Nggih Ratu kula Sanjayana ya biasa Ratu. Hari kula teka maya tentune anak tuna butuh. Oh, Anak perlu karo isun ya. iya Ratu. Coba maju. Mana sirane? Masa kuline sampean bae. Ya sampean sing maju ku masa kudu kita Ya wong maksudnya sirah sebelah kanan. Ya wis endah kita sebelah kanan ya ongko. Sampean indah-indah sing dadi tuane. Arep belah iku kesradat sirah. You know kita nih sebelah kanan. Sebelah kanan sirane. Aduh. Dodok. Ratu. Dodok, oter dodok bae. Aduh. Ratu. Ya. Ya paribasane kedadung dinali wangsul supaya ampekan aja gemeter kayak kenen Ratu. Kini gemeter beneran. Anu ga Ratu rada mingser mono kuning balong dingin sedela Ratu. Katuran. Ini. Mingsa ini. Belok. Semeren Gunung Jati kumpulane para wali kang sejati kinesebut negeri pusar bumi kawentar keceluk ingginami Cirebon puniki suci kang dina